batin ta urung? Iya iki sinyale ngelek iki. Hah? Sinyale ngelek. Rekam Mas. Eh? Rekam. Yo wendel. Iki endel. Sing endel iki. Mas tolong didakno ambek sing kudunge belakang iku Mas. Sing kudungan apa sing anu? Iki ya. Iya. Jawa apa pasukannya? Iki gading. Hah? Pasukannya Jawa. Nomor surat kira-kira. Kira-kira maghrib lah gak salah. Kasih. Pastinya bengi nomor 11 kira-kira jam piro Mas? Bengi mestine.